kanggo seniman lokal. Heeh, kanca-kanca dulur-dulur dalang. Iya, Mas Adit Bagong dalang saking Parengan nggih, Parengan nggih, wonten nggih Parengan nggih. Parengan ya, ya wis pokoke tambah sedulur no, tambah sedulur. Ya ngaturke panuwun. Ya iki karo ngaturake lelagon, aku tak golek kanca omong no. Oh, golek kanca omong. Ya. Iki ana sinden tambahan no. Oh, ngono. Mbah jarene sinden kok ngendi ngono aku ya ora ngerti. Ning jarene kanggo keselamatane warga dusun Banu. Oh, ngono. Aku mau diweling karo panitia Mas Akbar. Murih selamatipun warga masyarakat dusun Banu, kula pesen titip kudu ana sinden Rainaga no. Oh iya. Ana. Ya diunggahane. Diwalik slendro. Serampatke. Yo, coba kaya ngapa? Ya. Iki lho, terokno aku. Engko nak mandeg. Resepe ngene.
dilebokne sak. Iya. Nyekel mik. Carane iki ngene iki. Dilebokne sak. Ngonak mandeg. Pengen mbok baleni ora? Pun mandeg sampun to, Mas. Lho, balenono njajal. Oh, wegah. Terokno aku. Dalem? Terokno aku. Njajal iso ora nek mbok lebokne sakmu. Jajal, ya tak balik neneh ya. Kita buang rene neh. Genah to. Mandeg iki lho. Lah kono padha lanange ya bener. Mbok wong edo ki mbok ngewangi aku to padha edono lho ya kok iso. Mas aku ngono kok ora iso lho. Angel Mas kadang nek ora padha lanange. Wah iya. Nggih. Lho kowe kaya wedok-wedok. Lah niku lho kadang niku sempinen apa kan? Sentimen. Sempinen. Lah nggih sempinen niku. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu. Ini toh sinden pesanan khusus panitia ini toh ternyata. Ya Nggih. ampun, wong wedok kok asu. Ayu, Ding. Ayune saking ayune malih asu. Benjegok ki dalange kuwi. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ngaten, nggih. Perkenalan dulu terhadap warga masyarakat Dusun Bandu. Coba asmane sapa? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iso salam taku? Iso salam. Wong santrine Kyai Sakdun. Iya. Oh santrine jenengan Ya nggih? nggih to, aku iya, anggaran dijak ngriku ngene. Panjenengane Mbah Yai Ali ku. Oh iya. Mas kok Mbah, sik piantune sik timur. Asmane sapa asmane? Ayo perkenalan sik, perkenalan. Hai. Hei. Kok gedimen Oh, suarane? terah cangkeme Mas. Nggih. Perkenalan yo namanya siapa? Nderek pitepangan kula dipun paringi nami Tumpuk. Tumpuk. Wong santri kok jenenge tumpuk lho. Lah niku enten maknane kok, Mas. Maknane tumpuk itu apa? Tumpuk, ayo artinya apa maknane? T U M P U K. T. T niku takwa. Kita sebagai bangsa Indonesia harus takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Betul. T niku takwa. Hebat kok ya iso ya. T pertama itu artinya apa? T itu apa artinya? Takwa. Bocah kok ya jan gemesi ngono modele. T itu artinya apa? Takwa. Wes Mas aku nak kupingku jublek dhewe iki lho. Takwa, betul. Niku usaha. T takwa usaha. Usaha kita diwajibkan berusaha. Kayak sampean iki macak sinden. Nggih. Tapi aku kok mang roh ning pondokan ning tempat transit sampean nguyuh kok nguyuhe ngadeg. Ora sama ngomong kok Mas. Ora sama ngomong gitu. Lah aku ya isin kok ya. Iso. Usaha. Usaha. M manembah. Oh, manembah marang Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Nggih to. Terus bar M terus P nyusul. P apa P? P niku praktis kudune. Oh. Macak iki kudu praktis. Lho iki aku delok wis ayu to. Ayo. Delok kek sing ngene lho. Boyo. Hei, polahane kok kaya Sip to, Mas. P niku praktis. Jenengan dadi sinden katanya pun pinten tahun to yu? Sekawan dosa. Suwi men to. Nggih. Dadi sinden pun pinten tahun? Sekawan dosa. Lah bar aku wis renek kabeh. Ngaten niku sinden nggih berangkatnya sinden napa? Mayang napa campur sari napa tayo berangkatnya jenengan? Berangkate kula. Nggih. Kula kentrung.
Tentrem, Mas. Sing mbombo karo Jawane niku lho, Mas. Oh, iya iya. Oh iya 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 iya. P, terus P praktis U. U supaya unggul. Oh, nek wis praktis sih unggul uripe. Nggih. K terakhir. Ya karepe ki engko ya ben entuk tambahan saithik-saithik ngono lho, Mas. Oh iso golek tambahan itu. Bersih dusun Banu yu. Banu. Aku nek nyeluk yu, Mbak, Nyonya napa Nyah. Ya sak geneme mong jenah nak rai-rai naga ngono ya ora apa-apa kok ya sok. Gak ketok akeh sing tertarik karo sampean. Mbak ngaten nggih. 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 Injis. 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 Malah koyo ciduk dawet malah kok. Ya ora apa-apa ngene akeh sing golek ya, Mas. Iya. Tapi kan manis. Alah manisone tapi nak rata wadus. Ratus ya ben to. Wong ben. Ya ben ya wis ben, heeh. Sing rata wadus nopo lho. Supaya ben terang jare. Ora adus, aku mau adus ning transit tempat transit. Prancis po. Transit Oh, kok sampe kota Prancis. Prancis. Tadi sudah ketemu siapa saja di acara bersih dusun Banu niki, Mbak. Tadi. Niki ta, nggih? Nggih. Kene iki apa Mas Banu? Banu. B ANU mau wis wis tak artekne. Ya iya. Maksude ning kene iki arepe sampean arep nyumbang apa ngono lho. Aku ya wis nyumbang ngene iki to Mas, arep nyumbang apa-apa ya ora iso Mas. Lah nyapa? Lah aku rene golek dhuwit men kok nyumbang. Maksude iki arepe urun rembug apa? Heeh. Ya ngene lho Mas. Piye? Asik. Kowe nyapa kowe iki kok iso asik piye. Ya bersih desa ki Bersih termasuk dusun. iki, bersih dusun ya. Nggih. Bersih dusun ki awake dhewe ki, awake dhewe ngono ndase melok sapa nak awake dhewe. Iya. Piye. Piye? Heeh, piye? Bersih dusun iki Supaya awake dhewe ki iso bersih. Bersihi. Awake dhewe neh. Bersih ya jiwane ya ragane. jiwane ya ragane. Mong tapi anak Mas, aku dhewe salut karo panitia Mas. Panitia salut nggih. Ya mergo kan ya apa wi gupuh ngono lho Mas. Gupuh. Heeh. Ki jarine Kyai sakdone iki ngene. Piye. Ketoke wakrab ngono to. Piye. Aku nak kleru aku yo bener-benerne to Mas. Iya, heeh. Karek Enek dawuh ki ngene, mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir. Heeh. Fal yukrim. Heeh. Fahu. Baik. Sing sapa wonge iman nang dina kiamat lan dina akhir, Heeh. kon mulyake tamu. Iya, aku teko no Mas. Heeh. Disubyo-subyo. Wis subyo-subyo. Daharan metu kabeh. Daharan metu kabeh. Ora nggur panitia tok Mas. Heeh. Rene ki bojone Swata ki. Heeh. Mas Rurah kuwi lho. Heeh. Mas ki anu Mbak tumpuk kene kancaku sekolah nang Senori kono. Oh. Ndang golekno obat nyamuk. Lah kok aku Bojone Swata iki sapa Swata ki? kulon kuwi lho. Oh. Sik kowe kok ya kenal barang to karo Swata karo Pak Kiai barang kok kenal kabeh to. Kuwi mbiyen apele karo Swata karo aku Mas mbiyen. Apele Swata kuwi? Kuwi Mbak Mas Rurah kuwi. Iya. Lah kok aku moro to lah kok dikeki Dang Mas golekno obat nyamuk. Nyamuk Kei bantal. Heeh. Lah wong aku ki rono ki transite tak leh rang kono to Mas Benedek lho Mas. Heeh, Benedek. Ketanyalan to Mas. Heeh. Lah kok nang kono kuwi kok ya kuwi Mang. Heeh. Disuguhi obat nyamuk barang. Kon ngemah apa piye aku. Ya sampean ben macak ben ra dicokoti nyamuk Karepe ngono. Jan ngono kae. Heeh. Ngene iki awake dhewe ngene iki introspeksi diri, Mbak. Acara agenda rutin tiap tahun wujude bersih dusun ini ben apa? Mengenang leluhur-leluhur, pepunden-pepunden. Dadi ngeling nek wong urip ki bakal nanti wong urip ki mesti bakal mati, gitu. Sampeyan barang ngene iki ra roh aku apa sampeyan sik sing meninggal, sapa roh sampeyan tuwek aku nom, sampeyan sik sing budal. Aku kan ora roh. Ora aku budale Upama aku umure sing luwih tuwek kok sampeyan, sampeyan enom. Terus sapa ngerti sampeyan sok panggah budal dhisik. Aku nak ya ora roh. Ya aku yo nggeret iki kabeh to. Nyapa kok dhewe kaya wani aku kaya iso. Wong mati ke lho, nek menurutmu piye, Mbak? Ya wong mati ki parane nang ndi? Wong mati yo parane ning Gusti Allah ning akhirat. Ora iso, Mas. Lho kok gak iso? Ya manut sing gotong.
Gawa nang pasar ya monggo, gawa nang kuburan ya monggo. Ya mesti nyawane iki lho, nyawane. Ngono ya. Wis takok Mas. Oh, takok. Sing dhuwur ae ora sandendekan. Wah iya. Karuan aku golek. Aku wis kadung diulang Mbah Yai Sakdun ngene iki wis. Tenan lho ya. Tenang. Tak bedheki tentang wong mati kudu iso gelar, iso gulung. Awakmu wis mendeklarasikan diri sebagai santrine Kiai Sakdun. Heeh, tak bedheki saiki. Piye? Nyapa to wong mati ngono kok mesti dikeki gelu. Gelu. Gelu tuh gitu, kepelan kan Mas? Gelepungan iki lho. Wingi nek dikei kasur no turune ra tangi-tangi Mas. Ngene lho Mas ya. Heeh. Kene apa wong mati kae kok dikei gelu ki rada basa Mas wi. Piye? Jarene yaine Sakdun ki ngene. Piye? Aku panggah kok kono lho, nyapa aku nak kleru ben salah wae Puk, ben ngono. Ya piye? Ngene. Duh, nyapa kok beker lho malah. Ora didhawuhne iki ngene, idza mata ibnu adama ing kota amaluhu. Heeh. Ilamin salasin. Heeh. Sedekah jariah, Heeh. ngilmu manfaat, anak sing soleh. Heeh. Hubungane karo gelu. Ngene. Heeh. Wong anak Adam ki besok kabeh mati. Ki kabeh tunggale sampean ngomong nemeng lho. Ya. Sampean dhisik ya ora apa-apa, aku keri ya ora apa-apa mang lho Mas. Asemi malah dibales. Kuwi kabeh besok pedhot Mas. Terus Kejaba perkara telu. perkara telu. Siji. Telu ngene lho. Telu kok ngene lho. Telu ngene. Lah sing sitok turu Mas. Iya. Terus telu, heeh. Yang angka pertama? Sedekah jariah. Oh. Kaya dene nyuwun sewu. Nggone Mas Suryono wi. Bapake wi wis wakaf masjid Gudi Mas. Oh, wakaf masjid. Nggone Mas. Kawardi jarene karo Mbah Dok Karsi. Nggih ta? Sing wakaf niku lho nggih. Nggih. Nah niku kuwi ambek termasuk sedekah jariah. Ambek wong esuk wis sedo, nek Sik jek dienggo salat, jek mili terus. Ora kok milih Mas. Sik nampa ganjarane milih apa banyu kok ya. Oh iya. Asem. Ya. Milih banyu ta? Oh iya bener. Ya ora mesti Mas. Lah apa milih apa? Nek ora banyu. Wedang. Oh iya. Lah ya wedange banyu kok iso. Ora mesti Mas. Ya banyu kan putih. Heeh. Ya nek wedang kan enek bubuke. Oh iya. Wis enek kopi minum apa Mang? Urung enek, nggowo dhewe aku, Mang. Terus bareng ngono, bar amel jariah. Sik amal jariah ki Mang. Heeh. Termasuk melok nyengkuyung termasuk pendidikan agama. Pendidikan agama. Masjid. Ora iso nyengkuyung bondo ya nyengkuyung tenaga. Ora iso tenaga ya pemikiran. Ora iso pemikiran ya donga. Kuwi wis padha wae. Tunggalane kono mati dhisik Pak Keri bareng kuwi Mang ya termasuk donga. Oh, piye? Donga. Perkara mati dhisik mung piye? Donga. Donga. Kok iso malah kaya Terus kedua, beramal jariah. Ilmu sing manfaat. Ilmu yang bermanfaat. Maknanya gimana? Nak duweni ilmu ki mungguhe sing agama Islam lho ya. Isane bismillah ya diwarahne bismillah. Bismillah. Isane Fatihah diwarane Fatihah. Fatihah. Nyuwun sewu kanggene putra putri nak bisa suratul Fatihah niku sing marahi wong tuane. Oh, ngaten nggih. Diusahake nggih. Nggih. Bocah sing cilik, niku nek iso pertama kali sing marahi suratul Fatihah niku wong tuane. Oh, ngaten nggih. Nek iso lho nggih. Nek iso. Kabeh niku nek iso lho Mas. Ilmu yang bermanfaat. Ambak wonge wis sedo nek ilmune jek dicakne. Cek dicakne ilmu liyane barang lho Mas. Kaya dene pengarahan sing apik. Dalang. Sinden. Ngaten iki jenengan nglatih anak-anak. Tapi anu Mas, pripun? dalang sing rung mampu wedokan. Lah yo, iya ta? aku to. Iya ya Mas, aku ngerti nek sampean iki gung mampu nang kono nggone kok ya, Mak. Iya. Iya, bener kowe ketek ora percaya modelmu, Ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat. Terus ketiga yang terakhir, Mbak. Anak sing soleh. Maksudnya anak sing soleh? Anak sing iso mbangun miturut nggone wong tuwa loro, iso mendem jero mikul dhuwur, migunani tumrap nusa lan bangsa lan agama. Oh, upamane sampean kudu iso anak sing mendem jero mikul dhuwur. Sampean momo duwe anak, terus anake sampean mendem sampean ngono. Ya ora ngono to, Mas. Lah maksudnya piye? Maksude iki aja ngantek nglirwakne wong tuwek, ngisin-ngisinke sing tuwek ngono, Mas. Ngono artine ngono. Iki termasuk anak sing soleh tunggal iki Mang
Ya anakmu mbok endi to, Mas aku. Heeh, sapa kuwi? Mas Lurah. Oh, Mas Lurah. Tak pondokke nang Jawa Tengah kono lho. Oh iya. Apik. Weh, kita kok akrab ngono modele. Ya domenge kanca sekolah SD lho Mas mbiyen. Wow, karo Pak Lurah? Gung ya aku Mas. Oh, karo kok Lurah gak ya? Pak Lurah pundi nggih? Oh menika ya Allah nggih sik timur. Ganteng. Kan kok iso ganteng bareng lho. An ada sing ninggal katresnan. Sik tak wacane siji mboko siji nggih. Heeh. Nggih, tak waca sik karo mboko karo disambi. Mas Puji meng njaluk greges. Kok greges? Griges kok greges. Ya. Aku ya gak nyuwun sewu Mas nggih. Nggih. Ngapunten. Iya. Iya, kuwi lho nggonku nyampe dinggo kono. Ngimbangi kok ora. Sugeng rawuh Mas Dalang, mugi-mugi rahayu saking kula. Ya. Sapa iki? Pah Warin. Oh. Nuwun gending gubuk asmara. Ya, matur suwun, Sik. Ki enek neh. Sampurasun Mas Dalang ingkang kondang kaloka saknuswantara. Mas Dalang kula nyuwun gendeng. Gending. Wo dikeki wulu iki. Ora, wulune jabutan. Aku nek dikeki wulune nyuwun gending ayang-ayang saking kula ibuke Hilna. Ya, terima kasih. Enek neh. Sugeng dalu niki saking grup Rayap Kecil. Nyuwun gending kutut manggung mandhape Jambu Alas. Biyuh, matur suwun. Kutut manggunge sawi. Aduh men kek. Lah iki lho sing niat njaluk lagu ya iki lho. Ngantek diketik. Heeh. Ngantek diketik lho, iki lho. Wah, Wantol. Sugeng dalu makcange saking kula Ibu Wartiah kalih Bunda Pikah. Niki macane Pikah napa Pikah? Nyuwun gending ninggal katresnan versi jaranan salam kagem sedanten masyarakat Dusun Banu. Mugi kabul kajatepean tambah kathah panene tambah kathah subur bumine selamat sing ditangkap ugi selamat sing nanggap. Amin. Oh, iki lho gambare. Wah. Nggih, Jan. Pisang geni. Grup Polangan Sapi. Polangan sapi ndi to, Mas? Polangan sapi to iki. Mbah aku waduh. Bapak Sedik, Bapak Budi, Bapak Supat, Bapak Warsono. Gending aja lamis, mandhape blandong. Ana neh. Assalamualaikum Pak Akbar, Mbah Jarno nyuwun gending gubuk Semara. Akeh gubuk Semara kenang-kenangane Mas paling. Podang kuning matur suwun. Ya, cek enek meneh lho iki. Wong akeh iki. Kurang siji. Bakul sapi sak rombongan. Ya, iki. Sak kandhange. Nyuwun gending kelinci ucul kalih sambel kemangi. Wah, bakul sapi nyawer sak juta niki. Bakul sapi susuk 950. Iya. Yo. Sampeku ta puwadang ngono. Nggonmu tak buka isik iki. Wah, iki rokok demenane cah-cah lho. Sukun. Nyuwun gending kagem Ibu Pasri, gending kangen lan ayang-ayang. Ya. Wah, sakmene kae. Karek mbongkoki. Ya, saiki bersama sinden-sinden Astabrata ya. Jano. Mbak Denko. Mbak Denko. Ben menemani saya dan Mbak Tumpuk. Santrinya siapa tadi? Kiai? Mbah Sadun. Mbak Sadun, iya. Mangga Mbak Denko katuran jumeneng sepot ana sing gumyak to. Yo.
selamat malam, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Iya, mantre kaya bledek iki. Iki jenenge sinden semangat yo ngene iki, jiwa muda yo ngene iki. Aku mengi naga, lah kok teko neh bledek. Nyapa? Sindene pegeblok kabeh ngono. Ora. Ayo disalami no. Salaman. Wilujeng dalu, Neng. Dalu. Ning. Neng, Nyapa? neng ndi? Duh. Namanya siapa? Nyapa tak kok jenengku? Syukur wis syukur. Takon kuwi emoh mangsa. Iso malah nyalahne kono. Lah iya. Tekoki aku lho koyo aku. Mbak, namanya siapa, Mbak? Nggih, kula Deni. Oh, ngaku no. Jajal rumahnya mana, Jajal? Rumahnya mana, Mbak? Nyapa tak kok omahku? Arep dolan omahku kowe? Ora. Arep ning ngono kok karo aku. Wani karo aku. Syukur kowe. Wani-wani piye? Nyapa? Jenengmu sapa? Wani apa piye karo aku? Syukur. Gak wani aku. Kok gak wani aku lho. Mbak Denko ini namanya. Loh, Iso jegok lho. Jegoke pasu kok dadak. Mbak Denko dari Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Nganjuk. Dan manis. Iya manis ya. Mbak Denko. nggih. Niki permintaan terbanyak gubuk asmara. Iya. Wenteng men so. Nah, ya ora apa-apa, permintaan terbanyak harus dipinangkani, ngono. Dipinangkani. Nggih. Bawanono mak tumbuk pamerno karo warga masyarakat Banu sampeane ora mung pinter macak sinden ning ya iso nyuwara. Suara kirik. Suwara ya, Suara kirik ritak nyampo. Iso gedhi aku kok. Yo bawanono, ya. Pocung bawane gubuk asmara. Ya. Sak pinten Mak Bandi? Iya, Mak Bandi. Lah piye ya? Jenenge dudu Bandi kuwi. Sapa? Ronaldo. Marvel. Nggih sak metu-metune Mas nggih. Nggih, ora apa-apa wis to. Kadang ya ngene iki suara-suara buta. Ora apa-apa. Ya. Sapa sing raruh kok sok. Ya. Wah, apik tenan. Urung Mak. Urung mak. Lanange Anu metu. kebacut. Ya. Nyingkar. Nyingku. Alah lek kemayune. Kemayu Ya tanding Allah. tanding tang. Koyok ngene kok santri lho. Kaya munyuk. Nyuk ya ben dimangane kethek. Wiwi. Ya. Tane. Nyingkar. Nyingku. Alah pintere entang tang. Sayang anak. Aku kok nek digomleh gigeret-geretan anak tenan piye? Lingsem. Ya. Yen ki. Lah kok dicolong nih lho. Iya. Sing Kok nyolong sapa? dicolong sampeyan kok. Ya teko ngarep to. Lingsem ya. Iya Mas, nek ra kok ngarep ra penak Mas. Yo. Megah aku. Ngeres. Ngeres. Jere rong mambu. Apa to kuwi apa? Apa to kuwi aku ora genah kok. Gendeng. Bawa ki lho, bawa. Bawa. Bawa Kok nganggo kae. Ya salahe harus sing mendang dikaikane kowe. Ah, sampean seneng karo sing endang. Ora mesti Mas. Mesti. Lingsem yen ke muntah. Cengkok eleh jemotos lho. Kemayune ra. Ayo. Etak sampean nek pomo karo yoga-yoga ki sing sampean senengi sing endi? Heeh, yoga astabrata kabeh semene iki mau memilih. Kira-kira sing dipilih sing endi? Ya panggah Mas Bandi no. Wah sing geder. Wiliyane meneng gremet ae Mas wi. Oh. Gremet apane? Anu mijeti apa sing kesel Dik. Wah. Seneng aku. Senyum. Wonge senyum. Senyum no nek karo aku, nek karo sampean kok gelem. Ora Wonge terus guyu-guyu wis ngedap-edapi nek Pak Bandi niki. Oh elok nih. Ora jarike tok sing diwiru.
Pipine diwiru. Niku cat wis sepuh kok. Ya, Aku nak ra karo kasihku ki gak wani aku. Ya. Arep ngomongne tengkleng aku ya sawat bathukku engko. Ya. Tekan dino. Yai Sadun. Lelam hukum. Ora ya. Lelampahan kangka uri. Sing penting nguri padha ya wis to. Iya. Sing kok ndledek ya. Ndledek kon dhuwur kono ki saka gunung. Tresno tulus suwi Mas ra tau pedhok tulus aku. Kok iso goleki tulus barang iki lho. Kuwi digendak. Suwi ra ngruwat ning kene terhan suwi. Suwi. Saiki rambutnya dawa, Mas. Tulus ki wong endi? Tulus ki wong endi? Tulus iki dalang ruwat. Dalang ruwat. Pengen diruwat apa piye? Mboten, mboten. Heeh, dalang ruwat bareng ruwat iso wejenan karo gendakane to. Sayang. Dalang ruwat model piye ya. Nak bareng dalang tak sureni, Mas. Gogrok kabeh. Sengkolone. Ya. Tresno tulus najan ingku buk asmara. Iya. Sip. Ya, gubuk asmara ya dadekke ya bersama Mbak Deni Denku. Oke, coba kaya ngapa? Yo, terus. Mangga, buka celuk mawon, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggul leren ing cagak ngabak tulisan warna abang tondo isih prawan Menika wonten salam. Assalamualaikum Mas Akbar Wilujeng Enjing ya. Kula Mas Ega saking Rayung Senori Tuban pikantuk salam saking kanca-kanca Cakraningrat matur sembah nuwun nggih. Yo nggih, lanjut Pak Denku. Cedetan sajroning ati datan luntur saya merah hati aku kowe dadi Oke, tarik. Hai.
wengi nganti kadang Nyapa kok ngono? Ben mantul, Mas. Oh iya. Cocok enak iku nih. Hehehe. Oh iya. Kaya eko barang. Ya dintekke Mbak Denko, yo. Cedetan sajroning ati jatan luntur saya merah hati kowe dadi garwa Matur suwun. Ya melok-melok. Ya ora oleh ya iso. Niku wau minangkani pamundutan terbanyak Mbak Tumpo. Nggih, Gubuk Semara. Gubuk Semara. Nggih, Gubuk ya. Semara. Masih banyak permintaan Nggih. yang lumantar Nawala utawa Kintoko dan lumantar pesan-pesan masuk WhatsApp dan DM. Ya. Nggih. Saiki zamane modern kok Mbak Tumpo. Nggih. Wong njaluk lagu ramung lewat surat ning kono Nggih. lewat WA, DM, Instagram, TikTok dan lain sebagainya. Kok Sampeyan ngono kuwi yo gawe Instagram, TikTok ngono yo gawe sampean. Damel kula. Ngono TikTokmu mbok jenenge sapa? Kula to. TikToke. Sluman selamat. Jeneng TikTok kok Sulman-sumun selamat. Kula niku wis tuwek Mas, ra nganggo ngono-ngono wi Mas. Wis Wis ora nganggo. karepe piye wis bras-bras ngono tok. Iya. Engko aku wedi Mas. Wedine napa? Musa kenalan ke Heeh. santu kota bocah nggo ganteng lah kok pek foto sing wis 20 tahun kepungkur. Ya ora aja nganti kok. Nggih. Ditresne ya. Nggih. Iki masih banyak permintaan. Aku nyuwun Mbak Neha. Jumeneng Mbak Neha. Sepatan iki, sepati. Oke. Alhamdulillah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Neha. Selamat malam Mas Akbar. Nggih, baru malam ini saya ketemu panjenengan. Nggih, ini pengalaman pertama saya ikut panjenengan kalih Sanggar Astabrata. Niki nggih pengalaman pertama kula didereki jenengan. Oh nggih, Nggih. kula nderek ajar nggih Mas. Kula sing ajar-ajaran. Kula nggih nderek aja. Nggih. Nderek tepang lah di Wano ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, Mbak. Nama Nggih. lengkapnya siapa tuh Mbak Neha? Nderek tepang nggih Pak Bu. Nami kula Neha Ayu Silvani. Wah. Sing guyu sing demu lho. Neha Ayu Silvani. Nggih. Aslinipun kelahiran pundi Mbak Neha? Kelahiran wonten Madiun, Jawa Timur. Madiune pundi Hara? Madiun Selatan, Kebonsari, Mas. Oh, Madiun kondang Kota Brem, Mbak Tumpo. Nggih, Kota Pecel. Ya juga. ora-orane lah aku mengko gak ditakoki menduwetel ngono to. Hah? Aku mengko gak ditakoki ngono. Pengen, Loh, ya, Mas, niki kita- pengen. Oh, pengen. Ya, Nggih, tempat nggih, tinggalnya, tempat tinggalnya Mbak Neha Madiun. Iya. Ya saiki Mbak Tumpo Nganjuk. tempat urung sik tosik. Heeh. Tempat tinggalnya Mbak Neha Madiun, tempat meninggalnya Mbak Tumpo. Oh, urung Mas. Weh, piye to? Tempat tinggal maksudnya. Maaf salah ucap. Meninggal. Sik suwi Mas aku. Oh, sik suwi ya. Lah engko sing ngramut cacah ki sapa? Buyuh. Oh, Sing ngemut cacah piye to? ngemut dengkul kuwi kok iso. Rambut, heeh. Nggih. Tempat tinggalnya mana? Sinten? Ya jenengan to, mosok wong liya. Kula mbrebet nganjuk. Oh, Sambil nganjuk. robyong. Heeh. Profesinya selain sinden apa? Kula. Nggih. Kira mesti Mas, kadang unggane wedhek. Jare enek kondange sampeyan iki mudin. Ana ora salah ngomong to Mas. Memang puji sing paling sing nduduhi. Puji sapa neh. Ya njaluk
Greges meng. Oh ya grigis. Mbak Neha, Nggih, Mas. sak menika napa sampun lulus S1? Kula niki sampun kantun nunggu wisuda. Bisa wisudanya kurang lebih bulan apa Mbak Neha? Oktober. Oktober bulan kelahiran saya itu. Oh iya toh. Iya. Tanggal berapa? Tanggal 8 Oktober 2000. Ngalah tanggal piro aku tanggal 36 merang gumun. Ngene iki perkenalan iki kok sirik toh, kamu itu kok sirik toh. Ngene iki perkenalan kok saya itu baru diikuti Mbak Neha malam ini. Mas Heru, kita apa ya mbiyen? Nyapa kita apa biyen? Ya iya. Oktober nggih wisuda nggih. Iya, Mas. Oktober. Tapi Mbak Neha ini kelahiran tahun berapa toh? 2002. Oh, 2002. Berarti masuk kuliah tahun 2021. Oh, 2021. Nah, kula tahun Nggih. 50, Mas. Sing takon sapa? Menawa nak takok. Ora. Yes, aku tahun 50 her. Iya. Nggih Mbak Neha, makasih nggih. Salam kenal. Ampun kapok ikut Astabrata. Mboten, Nggih. kula saestu nderek ajar. Berarti nggih, niki Mas. menunggu kuliah, menunggu wisuda, berarti ini sementara di Solo dulu. Iya, kadang di Solo, kadang di Madiun, kadang di sini, kadang di sana juga. Oh, iya. Pokoknya Mesti di toh. mana-mana. Kalau Solo ngekosnya di mana? Enggak, maksudnya itu kalau anu itu loh. Ya, maksudnya di Kentingan atau Iya, di Kentingan. Oh, di Kentingan. Ya di kentingan, Mbak ya. Nggih. Saya di kentrongan. Karepmu Ya ya. kentingan wedok. Nek Pak lanang. Kentongan. Kowe berarti lanang. Yuk meneng itu Mas, udah ngomong aja. Heeh. Mbak Neha. Mas Sabar, Mas. Oh iya, so. Heeh. Apa sing oleh nyeluk Mas? Ya. Apa tuh? Aku. Pilih mana? Iya kamu dong. Lu kono berat tapuk kowe nggo. Mbak Neha, takut aku kok mau. Enggak, ini milih tembang. Iya. Ninggal katresnan, Nggih, podang kuning, nggih. karo apa masih toke kok lali. Dul pacul. Ora, ngono itu. Podang kuning, ninggal katresnan karo sambel kemangi. Monggo dipilih antara tiga itu. Ya. Ninggal Emang gini katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Nggih. Ya, diwalik pelok. Ayo diwalik pelok Mas Bandi ngono lho. Mas Bandi ngono lho. Mas Bandi. Nah, Halo. Halo. Alah, modele kaya ya, ninggal katresnan. Coba kaya ngapa bersama Mbak Neha Ayu Silviani. Ya. Sil. Nah, Neha Ayu Silviani. Tahun ini kelahiran 2002. Saya 2050. Yo. Oke. Nangis sajroning hatiku, nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa, aku kudu sambut karo sapa. Tak suwun rina lan wengi. Bali bisa kumpul kaya doe Tahun
kebasane berkandan katon sliramu wae. Dilanjut Mbak Neha. Aja lali paweringku muga menang janji-janjiku aku kang setya satumu tak enteni nganti saelingmu. Oke. Hey. Hiyo, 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa. Aja lali paweringku muga manut janji-janjiku aku kang setya satumu tak enteni nganti saelingmu. Terima kasih Mbak Neha. Iya. Nggih. Ninggal katresnan sampun katur Pak Tumpuk. Sampun nggih. Ya, satu kali lagi Mbak Pesek karo Mbak Aulia. Ya. Sepoti ben gumiak co. Ya, yuk. Hey. Mbak Pesek, selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam. Wah, iki lho anak-anakmu kabeh iki. Jan sempak. Apa kok sempak iki lho? Semangat dan kompak. Sempak, semangat dan kompak. oh,
Ya, apik. Mbak Aulia ini nama lengkapnya siapa? Aulia Pangesti. Aulia Pangesti. Nek Mbak Sri? Masa lali? Yo gak, maksudnya masyarakat biar tahu gitu. Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Kalau Tumpuk nama lengkapnya siapa Tumpuk? Sri Wahyono. Ali Yusuf. Tumpuk. Tuh, nama lengkapmu sapa kok? Sing kabeh Mas. Kabeh no. Eli Yusuf. Tumpuk Eli Yusfia. Tumpuk Eli Yusfia. Yusfia Kusumawardani. Kusumawardani. Istiqomah. Sakinah. Mawaddah. Warohmah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idane jeneng apa ceramah malah. Nggih dawa jeneng njaluk sing dawa. Lagu terakhir sing selindro ditutup apa selindro? Ayo sambal kemangi apa podang kuning? Ya. Podang kuning. Podang kuning. Ya, podang itu burung, kuning itu emas. Ya, filosofinya semoga habis bersih dusun Banu ini, ya, burung itu terbang ke atas. Semoga dusun Banu bisa terbang ke atas mencapai keemasan. Amin. Ya. Yo, langsung digarap coros rakinan. Podang kuning bersama Mbak Sri Wahyuni dan Mbak Aulia Pangesti. Ya. Yo, coba kayak apa? Yuk. Yang
sok ning abang Jangan tak rindik soko kadungan Sarwi kontak dewe ngalih bulan Kita sumun boong Moda kuning agawe pikirku komeng